Mboten niku banyak mawon kali rokokane. Suwe-suwe niku kok dawuh. Aku iki engko disusul setan. Ya kok ngerti niku. Dadi aku engko ya mulai ten pundi, Mbah? Nang ampel. Ya. Lho kula ndrotes niku. Saestu. Salaman kula sungkemi enten setan dugi. Mlebet setan ditutup langsung ical setan ini. Pertanyaan mohon penjelasan. Bisakah para wali menyampaikan permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa taala melalui para wali? Bagaimana pengertian tasawuf? Tawasul. Tawasul. Jadi niki perlu kula jelasaken. Gusti Allah dawuh tenggene surat Maidah. Awakmu kabeh nek kepingin dadi wong bejo dunia akhirat ngelakonono perkara telu. Siji takwa kepada Allah. Nomor loro ojo ninggalno wasilah. Nomor telu kudu tetep merjuang no agama Islam, agama Gusti Allah. Unine ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihu. Langgane para wali ge tetep sae. Bab ngeten lho, urusane wali niku urusane wali. Mergo wali niku dipadhahi teko kadhuwan niku ya hasil. Disowani ya hasil. Kula sik taun kapan umroh. Diceritakno niki. Lah umroh niku kok sing pimpinan umroh enggak ada travel. Dugi Jakarta niku kait ngomong. Yai kula mboten saged ngantar. Kula kalih bojo kula mboten gadah bisa. Dados sing cekap dugi mriki mawon. Nyuwun ngapunten. Lah wong kula niku ya gak tau nyekel travel. Iki berarti ana umroh jul. Nggih. Nggih ya napa wong jenengane ana pimpinan kok pimpinane niku mengundurkan diri tapi teko Jakarta mriku. Gua ati mari muni. Wejarku kondo iku durung berangkat ngene. Wis kadung tengeri kau wong-wong niku padha natapi kula. Ya napa ya kirangen. Lah terus niki apa jare kok ana ngoten kula niki. Wong padha-padha gak ruwe kok. Alhamdulillah. Kula niku ten kene Madinah ati kula susah. Susah. Kok wong natapi kula. Kula tengok-tengok tenggene jebone matap kali rokokan. Mulane rokokan iku penting. Pikir sebentar. Kali rokokan. Duka terus enten tiang sepuh wong Arab mboten sepanan kopiahan cobaan betul tekan. Omongi cara Jawa kadhe bahasane Surabaya wae.
Hadan. Mboten assalamualaikum, langsung salaman. Kon rokokan iki. Nggih, aku ya iya ya. Ana rewange. Terus lungguh jejer kali kula. Ireng-irengne bahasane bahasa Jawa kula takoni. Mbah, saking pundi, Mbah? Tonggomu. Manten-manten, namine sinten, Mbah? Padha karo kon. Mboten iku banyo, mawon kali rokokane. Suwe-suwe niku kok dawuh. Aku iki kok disusul setan. Yang gue ngerti nih gue tadi aku kok ya mulai dan pun tiba nangampel lu kulo drotes nih kati melok gue wong-wong tak tinggal mulai ya Allah ya Karim tadi gak melok itu kok cingin kok kira-kira gue jagongan dan jobo kali gue lari-lari insya Allah melok berhubung ijen metrotes lu saya itu salaman kula sungkemi dan setan dugi melepet setan ditutup langsung ical setan ini kula yakin nek niku Mbah Sunan Ngampel berarti senajan gundiyahe anak putu niki tetep dimong karo para nggih langsung ati kula kepadhuh pun ngatur wong-wong niku kaya sing duwe travel tapi galek buruan galek buruan ala kadang-kadang niku nggih mari dadi gawe nukono apa niki ten pundi Gus nek pados warung monggo bayari waduh torek travel tapi ati niki bungah polahane saged sowan Mbah Sunan Ngampel niku bungah kula niku wonten areng ampun badhe manduk ibu lari-lari kula kandhani kapan mulih teko omah ayo langsung sowan Ngampel aku dipeduli Mas Ngampel saya itu langsung mereka boten sakit melepet saking penuh tiang dino Sabtu terus kerja wangsul malah kepeduk saling masih uling barang bareng dino Ahad enten wong Pangkalan mriki khususan kula mriki niki diutus Mbah Sunan Ngampel kentun salam datang Gus Husen polahane kula niki wau badhe sowan ten pesarean langsung dicegat awakmu terus nang Mojokerto golek ana Muhammad Husaini bin Ilyas wong-wong iku nek nyeluk Gus Husen awakmu iki wong Pangkalan tapi nek mrono jujur kok kantor NU mereka wong dadi rois suriah engko jadi terno nang karang nunggu kondo nyampe no salami Mbah Sunan Ngampel jadi mulane kula kali panjenengan gak usah mamang tawasul niku gak usah mamang sing penting ati niki sing mantep yakin wa betahu ilaihil wasilata niku perintahe Gusti Allah.